tilar pandengan Duryudana Jaka Pitana Gendari Suta aja wasu melang rasamu ya ngger bocah jentara yen ana berontake para Pandhawa pun bapa Manik Maninten sing saguh dadi bebeteng minangka njaga kawibawane anak angger Jaka Pitana punika saestu panemban lair kandhas trusing batin kulub ala tanpa rupa panjenengan ingsun iki ya wujuding brahmana utawa pandita yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora yen to nganti ana utusan saka negara Ngamarta utusane para Pandhawa dutane wong-wong Pandhawa tumeka ana negara Ngastina iki aku dhewe kang bakal ngadepi kowe ora usah melu cawe-cawe Kurupati Pandhita Karya Wangsit Pindha kumbang ajab ing tawang Arsa medhar kawrasa nyata susuk nganging ngendi nggone pasang Kalimantabik tinebihna saking siku dadaning Abathara sinuwun kula pun Bambang Aswatama ingkang abiyantara sowan wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Duryudana Bambang Swatama kula wonten dawuh ana parigawe apa munggah tinggil tanpa tinimbalan ngaturi ketiwasan sinuwun wonten Pasiban Jawi geger njaba geger nok-nokno nggih apa ana gajah pedhot saka wantilan macan mijil saka kerangkeng kuda kang ngerap pandengan gedhe-gedhene parang mungka kang anempuh gati mboten geger wonten ing Jawi amargi wonten praptanipun nggih punika anak Janaka nggih pun Bambang Wisanggeni ingkang sarimbit kalian satriya Randu Gumbala pun Raden Antasena Wisanggeni lan Antasena nggih sinuwun yen ngono wene ana marga supaya madhep marang panjenengan ingsun ngestakaken dawuh amit padhal pasilan sinuwun
datan ngawruhi kang tekane tanpa sangka sange jaman kaya Batari Saraswati sanggate mendayangi mekaring sang budaya alamun katulung mawe bangkit jroning kalbu rarit maneh sesi nore yekinanto anglang-langi aras are-are nire agara-gara panjang maneh saras palugon laguning lekas lo kita linuding kidung Om kadung kadereng hamomor ngun manah rahayu Om hayu ana tanah kolong gumolong manadukara Om Amit pasang kalimantabik pisowananku sinabeto ing iladuni dumawaing tawang tuwang tekane wisanggeni ana praja Ngastina bubar sawal paribasane nyelo-nyelo nah iki bubar sawal paribasane nyelo-nyelo datan sarana tinimbalan sowan ana ngarsane Pak Puh Duryudana wisanggeni yo padha becik sak tekamu ana praja Ngastina kene ya lakuku ora nyandung sambikala sawijapa sadurunge aku ngaturake bekti marang Pak Puh Duryudana ya wis ndak tampa ndadekake bungah sajroning atiku ora liwat pangestuku wae tanpa ana wisanggeni ya wis ndak tampa gawe bombonging rasaku Pakde lah dene wigatine wisanggeni sowan ana kene ya kuwi ingkang angka sepisan nyambung tali silaturahmi talining paseduluran jalaran apa? Jalaran Rasuling Gusti kang pungkasan wis nate paring dawuh
sapa sing seneng nyambung tali paseduluran bakal dijembarke rezekine, bakal didawake umure. Ya mung kang kanthi dasar lan wewaton kang kaya mangkono iku wisanggeni nyambung talining paseduluran karo para pepunden ing negara Ngastina. Wisanggeni yo. Lah, sing angka loro, Pakde. Sing angka loro aku ngaturake salam saka para pepundenku Pandhawa saka negara Ngamarta konjuk marang Pakde Duryudana sumrambahe pakdeku para Kurawa kabeh. Iya wisanggeni wis ndak tampa ora liwat salam wilujeng kanggo kadang-kadangku para Pandhawa. Ya, bakal tak endahke salame Pakde. Lah, dungkap angka 3. Aku arep takon marang Pakde Duryudana mara gage Wangsulana. Takon babakan apa wisanggeni? Sipating Nalendra, wataking ratu. Ana tetembungan ber budi bawa laksana. Rak ngono to, Pakde? Ya, pancen kaya mangkono. Lah, yen to pancen ratu kudu duweni tetembungan ber budi bawa laksana, jal saiki wisanggeni tak takon, ber budi bawa laksana ki tegese apa? Maknane kepriye? Jal Wangsulana. Wisanggeni lire ber budi ngono anggeganjar ngawula wisuda dene lire wibawa utawa bawa laksana kuwi anetepi pangandika. Ngono? Iya. Tegese anetepi pangandika ki piye? Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Ratu yen wis janji kudu ditepati. Lah iki, ya iki sing ndak nggo gondelan. Anggone wisanggeni karo Kakangku Randu Gumbala tumeka ana Ngastina kene. Pakde. Piye? Aku dikandhani dening pepundenku Pandhawa yen to 3 wulan kepungkur Pandhawa Kurawa ngadani sarasean ana ing pertapan Talkandra. Ana ngarsane Eyang Buyut Begawan Bisma. Rak bener ta kuwi? Iya, pancen bener wisanggeni. Lah, aning kono sampeyan napak astani nandha tangani. Tur ya disetempeli. Lah iki. Kuwi ora kurang kuat piye? Wis ditandatangani jek disetempeli. Lah iki. Ngandharake yen to Siwa Duryudana saguh balekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa. Lah dienteni seminggu munggahe sewulan ora ana kabar, 2 wulan ora ana kabar, nganti 3 wulan ya babar pisan durung ana pekabaran. Wekasane wisanggeni lan para kadang-kadang putra Pandhawa liyane duweni karekat nak yenake perjanjen nalika semono. Kira-kira apa pancen bener ber budi bawa laksana apa to yen ora? Yen to pancen ber budi bawa laksana sampeyan mesti gelem maro negara Ngastina lan dibalekke menyang pepunden para Pandhawa. Kamangka wisanggeni wis duweni niat, wisanggeni wis duweni tekad. Yen to iki engko ana gleware tembung mingseting janji kang wis kawuri kepeksa aku ngelingake nganggo carane wisanggeni dhewe. Nyuwun sewu. Upamane iki engko amrih amane ndang dibalekke separone negara Ngastina sing tetep kok kukuwi.
Ning kosok wangsule upama negara Ngastina tetep kok kukuwi sampeyan Pakde Duryudana ora nepati janjine kang wis kawuri, kang wis kaweca. Nalika semana jaganga sing jero beteng ana sing kandel negara Ngastina. Aku wis siap ngajak jotosan, aku ya wani ngajak model alus, model kasar, wisanggeni wis sawega. Iki mengko yen sida geger wong sing lungguh ning mburiku ki sing jejeki tak aku wae. Sapa to? Apa ora ngerti? Ya biang keroke wong Ngastina ki wong ning mburiku iki. Wis sik sabar sik Kakang Antasena. Piye Pakde? Kok kukuwi apa ora? Kok baleke separone negara Ngastina apa ora? Cumangkah anggro sesumbar lindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk umop kang joloni di ngosek iki sapa iki kok lagi sipisan wisanggeni ngawuni-ngani wisanggeni kawruhana. Aku pendhita saka pertapan ngatas angin. Peparapku begawan manik maninten. Manik maninten kepara nyata. Osik. Ha kok mingset sing dadi lungguhmu rada maju terus mripatmu menteleng nyawang aku. Gene ya ye. Wisanggeni. Piye? Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Yen to dina sak mengko babakan negara Ngastina, babakan kamukten praja Ngastina iki wis dipasrahke marang begawan manik maninten. Mara gage rungokno ucaping begawan manik maninten. Pandhawa banget leh nyepelekke karo para Kurawa. Utamane marang anak angger Duryudana. Lho. Kok kowe kandha sing kaya ngono nganggo dasar apa? Wisanggeni pangertiya. Sing menang rembug babakan negara Ngastina iki ya mung para Pandhawa karo Kurawa. Wong liya braya utawa wong jaban rangkah ora kena melu-melu babakan negara Ngastina iki. Kelebu kowe Wisanggeni. Mula dina sak mengko. Kowe Wisanggeni kowe bali ya. Kowe lunga saka praja Gajahhoya iki. Nek kowe nekat, kowe bakale adep-adepan karo begawan manik maninten. Kosik to kosik. Kowe iki rak pendhita to? Iya. Aku pendhita. Jare pendhita kuwi papane dipundi lan ditata. Dipundi engreh pangandikane, ditata ing solah bawane. Tegese pandhita iki kena didadekke conto, ucape kudu kena digugu. Pancen kaya mangkono. Sing menang rembug negara Ngastina mau sapa? Ora ana liya kejaba mung para Pandhawa lan Kurawa. Ya. Yen to pancene lambemu ngucap sing kaya mengkono. Sing menang rembug negara Ngastina ki mung para Pandhawa lan Kurawa,
Wong liya braya, wong jaban rangkah ora kena melu-melu, ora kena melu cawe-cawe. Bahas negara Ngastina iki. Kowe terus nyalahke aku mbok kon lunga. Pancen kaya mangkono. Sing menang ngrembug babakan Ngastina iki ya mung para Pandhawa lan Kurawa. Aku iki anake Pandhawa, ngono? Aku iki anake Raden Janaka, tegese ya duweni wewenang ngrembug babakan praja Ngastina iki. Mergo aku keturunane para Pandhawa. Jal saiki aku tak takon. Yen to pancen sing menang ngrembug babakan Ngastina ki mung Pandhawa lan Kurawa, kenang apa? Kenang apa kowe kok melu-melu, Jajal aku tak takon, raimu ki sapa? Kowe ki bloke Kurawa ya dudu, bloke Pandhawa ya dudu. Raimu sapa, Wis, pendhita cep kelakep kalah omongan. Cara aku isin ngono kuwi. Cara aku wis ora usah dadi pendhita luwung ngondol ning kandhangane malah gendah. Sabar Kakang. Ana tetembungan inna waha ma'asobirin. Aku wis ngigit-igit. Mau ning ngarep sing ngandani sabar ki kowe kok malah sik tekan kene sing ora sabar kowe lho. Terus karepmu saiki piye Panemban? Aku wenang ngrembug negara iki. Mergo aku dipasrahi karo anak angger Prabu Duryudana kinen makili negara Ngastina kene. Nek ngono padha pangkate, padha derajate. Pandhawa ya pasrah babakan negara Ngastina iki karo Wisanggeni. Ayo. Karepmu piye Panemban? Yen kowe ngejak geger, kowe tegese iki mau maknane ngejak geger karo Begawan Manik-Maningten saka Pertapan Ngatas Angin. Lho, geger ya geger. Entek wedine kariwanine. Yen ngejak geger dudu kene panggone. Ayo metu njaba. Nyapa dadak ditokne njaba tokne jero e enak. Nyapa lho dadak diceprat-cepretke. Eman-eman lek bayar ngono. Ayo karepku iki ning praja alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Sapa sing dadi pakan gagak batange? Nyoh dodo, ndi dodo? Ayo. Yen pancen mus lanang padha lanang. Sapa sing kelakon mujur ngalor mati dening Wisanggeni. Alah kesuwen ngene lho, tak contoni wek. Senggune ora melu-melu kok malah meksa digajul. Aduh jan biangane tanjir. Sabar Senggune, sabarno rasamu lho dhisik nggih, kula pun sabar. Duryudana kados pundi Rama Panemban? Aja kuwatir kelawan kekuwataning anak-anak Pandhawa. Aja to mung anake sak Pandhawane pisan yen perlu. Begawan Manik-Maningten ora bakal mundur ing geguntur, ora bakal mendha saka bebaya Jaka Pitana. Menapa saged digondheli tembung paduka, nyawaku tak totohke kanggo kowe, Ngger. Menawi kasembadan paduka Rama Panemban ngunduraken para putra Pandhawa. Rama Panemban nyuwun bebana menapa? Ora wujuding Raja Brana Picis
Nanging pun bapa kepengin ngraketake paseduluran ing antaraning Ngastina kelawan ngatas angin. Mbok menawa ana mulunging rasamu atmajamu ya kuwi Dewi Lesmanawati kareben Jinatu Krama kelawan putraku Ratu Warga Bentar kang jejuluk Prabu Dewa Pawaka Duryudana. Menawi namung punika ingkang dados pamutah Paduka Rama Panemban kula sanget condong kang sarta rumajang ingkang baken putra-putra Pandhawa utamanipun Wisanggeni lan Antasena ingkang dados klilip tumrap Duryudana kedah saged siningkiraken aja wasumelang Duryudana bebarengan kelawan lintang ngalihan putra-putra Pandhawa bakal tak undurake ndak tamani pengabaran ora lumpuh aja jeluk pegawan manik maninten Duryudana. Lintang ngalihan ku dengar kekencan tumak ratap mula terangkan ing langit. Lintang ngalihan ku dengar kekencan tumak ratap mula terangkan ing langit. Lintang ngalihan ku dengar kekencan tumak ratap mula terangkan ing langit. Dewa Pawaka hip hop hey hey Ridho mawur mangawawur wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wur pandriting turang kwesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sahabit Rama Panemban ngantos tumengklungen anggen kula nengga pawarta saking Paduka Rama Panemban Begawan Manik Maninten. Nggih kulup Dewa Pawaka anggonmu duweni gegayuhan kepengin dadi mantune Prabu Duryudana arabi kelawan Dewi Lesmanawati ana bebanane. Ya kuwi kudu bisa mateni anak-anak Pandhawa. Ora mung anak-anake yen bisa sak Pandhawane kudu ditumpes. Ngaten Rama Panemban. Iya.
anak Pandhawa kang dipandhegani kelawan Wisanggeni lan Antasena. Dina sakmengko wis tumeka aning Praja Ngastina. Paribasane iwak kecemplung wuwu, tangeh bisane mlayu. Mula Dewa Pawaka, muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Siagakna prajuritmu saka negara Argabentar. Krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Goleki Wisanggeni lan kanca rewange. Yen wis ketemu aja kesuwen enggal rangket tangane. Kerincung sikile babaten gulune. Ngestaken dawuh Rama Panembahan budal dina iki. Dewa Pawaka. Jenjing bidal gumuruh saking paseban Jawi kunging kang Balakusma Prabu Sananira lir Surya Wedalira harsa madangi jagat prajurit budal wadya bala sigra budal Ajo. Yo.
Srempek tanpa waton
Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wazidni amalan sholihah Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa Enceleng sing seru, hati-hati. amalan sholihah Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ngawiti ingsun larasi iran kalawan muji paring pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rina wangine tanpa petungan rina wangine tanpa petungan Jupala kanca priya wanita aja ngaji saringan blaka gur pinter ndongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sangsara Kambe murite bakal sangsara akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirake marang liyane kafir dhewe gati gateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi
rasane muga hakikate ana gubuke awake dhewe Mas Trip kono. Ingkang wasing rembug ya kuwi aku lan kowe dinuta kelawan para warga masyarakat ing laladan desa Kemlaka Legi kon ngestreni ya kuwi acarane ujub kabule bersih desa no. Bersih desa. Iya. Saiki aku bakal takon marang Biyung. Takon babakan apa no? Janjane tradisi bersih desa kaya ngene iki wujude tradisi sing tiap tahun dilaksanakan. Wujude bersih desa ki janjane cengkah apa ora to? Tabrakan apa ora to mak karo ajaran agama. Ngene ya no, piye? Rumangsaku kok ora to, Nduk? Ora. Merga wis pilah antaraning agama lan tradisi. Wis beda. Wis seje no bedane. Agama kuwi dibagi menjadi dua, ya kuwi tatanan lan tuntunan. Tatanan lan tuntunan. Jlentrehe piye, Yung? Tatanan lan tuntunan. Tatanan kuwi ya kuwi aturan kanggo awake dhewe piye urip ana ing para bebrayan agung. Oh ngono. Utawa sinebut habluminanas ngono kae ya mak. Betul no? Iya. Lah banjur yen tuntunan kuwi cara manembahe awake dhewe marang Gusti kang murbeng dumadi utawa habluminallah. Oh ngono. Dadi urusane awake dhewe marang pangerane. Lah kuwi wis beda, wis genah beda agama karo tradisi. Oh ngono. Tradisi kuwi utawa adat sing lestari diatur lumantar tutur, Ger. Oh ngono ya, Mak. Nggih. Dadi bersih desa kuwi tradisi. Lah banjur maknane tradisi ki apa? Tradisi kuwi tinggalane kakek moyang nenek moyang biyen sing bersifat positif yang dilakukan terus menerus. Lah awake dhewe kang meneruskan perjuangane para leluhur. Oh ngono ya, Mak.
kon neruske tradisi sing apik supaya dimen lestari. Oh, kuwi sing diarani pengertiane tradisi. Iya. Mula yana aku paring piweling marang anakku sing ndak tresnani. Zaman sing saya maju, awake dhewe harus bisa memposisikan diri. Agama, budaya, adat kuwi beda nok. Nggih. Tapi kebedaan itu menjadi kekuatan Indonesia yang diikat dengan kalimat Bhinneka Tunggal Ika, Tanhana Dharma Mangruwa. Senadyan beda ning agama, beda ning suku, beda ning adat lan budaya, ora dadekake cecungkrahan ning malah dadekke pondasi kekuatan bangsane awake dhewe NKRI kene. Oh ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuhmu yo. Iki uga awake dhewe wajib mengucapkan terima kasih. Kanggo sapa wae yung, utamane ya kuwi kagem Bapak Lurah. Inggih menika Bapak Januar Arif Gunawan lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal lan semua warga Desa Kemloko Legi. Dene aku lan kowe isih pinercaya nggelar kelir gantung gong paring panglipur marang para warga masyarakat ing laladan Kemloko Legi kene kok nok. Ngono ya, Mak. Wah, luar biasa wiwit sore mau awake dhewe sak kanca teko aning kene. Ternyatane suguh gupuh lungguh ora nguciwani. Yen wis kene iki ora kena dicacat kok nok. Ngono, Pasugatan Banyumili ngaturake matur nuwun, ngaturake terima kasih. Iya. Leh manggak-manggake awake dhewe sak kanca. Dasare ya awake dhewe sowan ning kene panggonane Bawera. Iki ndak gawake kelir sing dawa nok. Oh ngono. Luar biasa. Panggonane Bawera ning masyarakat sing kepareng rawuh uga kebak uga mbludak. Wiwit sore mau wis kepareng nunggoni. Lah iya ngaturke panuwun. Wah tenan. Acara bersih desa yang diselenggarakan oleh Desa Kemloko Legi iki ora mung wayang kok. Nok, apa wae acarane? Wit wingi wis diadani. Wit wingi esuk wis diadani ya kuwi doa kirim untuk para leluhur kang wis murut ing Kasedan Jati jinemponing angin cinandhe ngawiyat. Ngono, Banjur dibacotake kirap. Kirap ambeng, kirap tumpeng ngono kae. Iya. Terus awan isih nganake tayupan bengi elektunan. Wah, ngono ya, Mbak. Bengi iki dilanjut wayangan. Sak krunguku sesuk isih ana campursari, Rebo ditutup karo pengajian. Sektor tercakup dalam rangkaian acara bersih Desa Kemloko Legi diratani. Disumbutke nok. Wah iya ya ngestokake dawuhmu. Wah luar biasa. Ya didongakne ya Mak, awake dhewe anggone sowan ning kene paring lipur ora mung paring hiburan, ora mung paring tontonan ning wis sak wajibe dalang ngudal piwulang tontonan ning ya kudu mengku tuntunan kang kebak marang tatanan. Bener. Mula didongakne muga-muga sabu baring ringgitan, warga Desa Kemloko Legi tansah pinaringan rahayu wilujeng. Tinebena saking durga sengkala cinaketa ing bagya mulya. Allahumma amin. Tindingane Mbah, iya pelok dikendoni sik suasanane ngregengke kahanan ben gayeng ngendoni swasana sing kenceng. Simpang lima pangan Pancasila Semarang ngumandang Pranyata Serebak swasana rame